Spesial buat Cikan yang di rumah. Mas wong ayu tak jauh ojo seleh katresnan pancene tresna kuwi akeh pacoba. Tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapur tresno datang kendhat saking coba tak rewani tak kadani laire tresno kang suci kasunyatan yen Mas musti kaneng ati dong aku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggonku lelapur tresno spesial buat Kang Gus Dur, Mas Gus Dur ya. Sebagai pengobal lawat atas semuanya Kang Mijo.